Dadi sampean iku sedekah kudu ana sedekah niat kanggo tolak belahi, ana sedekah kanggo tombo, ana sedekah kanggo bodyguard. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa'lamu ngertiyo sira kabeh. Iki dawuhe para sahabat, dawuhe para ulama untuk perbandingan, tapi Quran hadismu diutamakan. Anna fi shadaqati sak temene kowe dalam sedekah sabu khisalin utahe pitung tingkah. Wong sing gelem sedekah iku anduweni iso ngangkat derajate menungso ana pitung macem derajat. Siji awalu ate kawitane sabu khisalin ku anna shadaqata sak temene sedekah iku tafuku. Bisa mbebasno apa sedekah mbebasno raqabataka. Asal raqabah iku maknane gulu. Nek cara makna murad kesulitan kerepotan sampean sedaya, kerepotan kesulitan sampean kabeh. Sedekah iku iso ngilangi kerepotan kesulitan sampean kabeh, tapi diniati lho. Go sedekah iku apa jare niate, jare Kanjeng Nabi likul limri imanawa. Menungso iku nglakoni apik apa jare niate. Ana sing niatno yuridu harsat dunya untuk kepentingan donya. Enten niat yuridu harfal akhir untuk kepentingan akhirat. Hani sedekah diniati untuk ngilangi kerepotan kesulitan kudu diniati. Niat ingsun sedekah kanggo ngilangi kerepotan lan kesulitanku. Nek iso maneh dikhususno maneh. Kerepotan apa? Kerepotan ujian supaya munggah, kerepotan pangkat supaya munggah, kerepotan loro gak waras-waras, kerepotan mergawe bangkrut, niku disedekahi. Dalile qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna shadaqata sak temene sedekah iku lantadfa yaktine bisa nolak apa sedekah sampeina bapak ning 70 lawang minal bala iso keblaen-keblaen. Sakjane sampean keblaen ora sida mergo sampean wis sedekah, tapi diniati lho, niat kanggo tolak belahi. Nek sedekah tok urusan ganjaran besok no akhirat bakal ditampa. Tapi wong kudu ngerti ilmu alami atau elektrone sedekah. Nek sedekah kanggo ngilangi apes, sedekahe sasarane diwenakno wong apes. Ana wong bangkrut sampai gak iso mangan. Anake pirang-pirang nangis kelongkongan. Lah sampean kok apes, rugi cepet. Gak usah kondo-kondo. Wong bangkrut sing susah mau sampean usahakno supaya bungah. Wah nek kapan wong susah iku cah dikeki saiki wis bungahe setengah mati. Contone anake ape sekolah gak duwe seragam. Anake nangis kelongkongan padahal kancane iso sekolah sedaya. Ibuke susah, bapakne susah ngrasakno nak tak genukokno seragam awakmu. Wong sing dipangan kok sore be ora ana, cepet nang diparani. Pira ta regane seragam? Sak sepatune nang ditukokno. Nggokno dhewe. Aja kathik sombong. Tumane sugih gak gelem marek wong kere. Dilungno lho, iki lho. Dinggo nang budal sekolah nak. Wis iki sepatune sedengan ta gak? Nek gedene tak ijolne. Pira regane seragam senenge setengah mati, lincak-lincak sing baru tiba-tiba saking senenge. Wah mbokne lincak-lincak dandang-dandang dipancali. Saking senenge anak iso sekolah, sepatunan anyar, kelambinan anyar. Langsung diniati, ya Allah, kula mbungahno tiyang fakir, kula mboten njaluk ganjaran, tapi njaluk ijolan. Waktu nok donya kula rugi-rugi, mugi jenengan ilangi rugi kula. Iki padha karo SMS dah, persis kabeh padha karo elektro, padha karo nelpon. Selip sak nomor siji alamate. Engko lak apese wong mau berturut-turut moro ilang. Wis, iku arti dawuhe Kanjeng Nabi, sedekah iso nolak blai.
sampai 70 macam kebelahan iso sirna gara-gara sedekah. Tapi kudu ora carane cah, aja mek ngomong tok kuludain dawaun kabeh penyakit ana obate. Nek gak ora carane ya ora iso lho. Obate liver iki, obate kanker iku, obate mah iko, butuh penyelidikan semono tentang mengenai masalah sedekah. Gak moro sedekah tok, gak ora carane, ya padha karo berobat gak ora carane. Wis sing penting obat tak tukono nggone telon kono, diuntal sedaya tambah mati. Kaya apa obat napas yang diuntal 5 sauntalan, berangkat ring kuburan. Wis dawuhe Kanjeng Nabi butuh dijelentrehno, dijelasno lho. Gak moro diuntal mentah-mentahan. Sing jlentrehno sapa? Ya Pak Guru, Pak Kiai sing iso. Nek gak iso malah dadi keliru. Siji, sedekah kanggo nolak blai. Nomor loro asani, ana sak temene sedekah tobi buka iku iso dadi dokter sira. Sedekah kena ge tombone lara. Khususe lara sing ndadekno wong frustasi go dari dokter angel tambane. Kaya penyakit kanker ati, penyakit kanker payudara, penyakit liver, penyakit kanker otak, penyakit sing angel-angel ngene iki tombone gak ana maneh kejaba sedekah. Lah carane kerungokno dhisik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bisedaqah. Padha ngobatono sira kabeh ing pira-pira wong lara-lara sira kabeh bisedaqah kelawan sedekah. Dadi nek sampean duwe penyakit sing angel gak waras-waras jare dokter kena ngenteni matine. Carane kaya apa? Ndolek nek ana wong lara kere mangan paci ape tombo ora iso. Susahe setengah mati. Kanthi rondo pisan, rondone elek, gak ana sing ngramut, gering wis tuwa pisan. Ngrasakno kok diki tombo sing dipangan be ora ana. Lho nek ana wong lara sing kaya mengkono, apa maneh kanthi sing lara iku anake? Mbokne susah ben nambakno gak duwe dhuwit, kelongkongan tangisan Cina, bapakne wis mati utawa bapakne minggat pisan. Mbokne susah anake lara, padahal gak iso tombo, mergo gak duwe dhuwit, gak duwe apa-apa. Cepet parani. Saman takoni, tambane pira tambak kira-kira, lho sampean disuntik nih tak kei dhuwit 250.000 nang budal suntik. Ki tombo. Ngene gak cukup tak kei maneh. Langsung wong wedok sing anake lara lincak-lincak saking senenge, lincak-lincake menguap dadi bion-bion putih, sinar putih. Tekone sinar putih langsung sama niati, ya Allah kula gak njaluk ganjaran akhirat, tapi kula njaluk kangge tambane awak kula sing lara niki lho Gusti, gak waras-waras. Sampeyan cacak, ayo angel kaya apa ngelak moro-moro kepethuk tombo. Kene mbuktekno oleh sak pirang-pirang yang niki. Ternyata lah kok bukti dadakan. Dadi sasarane kudu tepak. Nek bangkrut, pelayune sedekahe rono. Nek lara, pelayune sedekahe rene. Lho ngene iki dijelentrehno ana kitab Ihya ta dening Imam Ghazali. Iki nafsiri dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe Quran, go rata-rata wong iku mara diuntal tanpa katik diselidiki iku Qur'ane hadise iku. Selidiki dhisik ta. Kabeh kono trap-trapane dhewe-dhewe. Wasalisu tae nomor 3, inna sak temene sedekah iku la sorot yaktine dadi sedekah hari satu kae ku penjaga sira. Sedekah iso dadi bodyguard. Sakjane sampean belai ora sida, kemalingan ora sida, kerampokan ora sida, kena ditumbal. Lah tumbal iki iso dibikin dari sedekah. Lah carane kaya apa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, hasinu amwalakum bisedaqah. Padha bentengono sira kabeh ing pira-pira bondo sira kabeh bisedaqati kelawan sedekah. Nek duwe donya brana sampean sugih, mbok iya donya branane dibentengi kelawan sedekah. Nah, carane kaya apa? Ya padha ae kabeh lak apa jare niate jare Kanjeng Nabi likul limri imanawa. Kabeh apa jare niate dhewe-dhewe. Saman kudu sedekah, sing sedekahe iku mau niat kanggo mbentengi renggone donya branane. Lah carane kaya apa? Iki harus sedekah jariyah. Nek sampean duwe sapi, sapine ana 50 ya mbok iya didol siji. Bukan zakat lho ini didol. Sapine didol tuku ana semen
semen diserahno ring masjid. Mari semen dipasang nok masjid, gak usah masjid nok desane dhewe, masjid ndi ae kenek, sing penting ana mbangun masjid. Mari nyerahno semen sampean ngomong ring Gusti Allah, Gusti Allah, kula sedekah semen iku wau. Kula mboten njaluk ganjaran no akhirat. Iki namanya wuridu harfat dunia. Ku Gusti ganjarane sampean damel mbentengi sapi kula sing pirang-pirang pun sampai dicolong wong. Donya purana kula pirang-pirang pun sampai diganggu wong. Kate ape nyolong sapi tiba-tiba kecegur tambak glempang. Konangan ana pe sing garai iku dadi bodyguard. Nang ngene iki hukum alam. Dadi sampean iku sedekah kudu ana sedekah niat kanggo tolak belai. Ana sedekah kanggo tombo. Ana sedekah kanggo bodyguard. Lah omahe apike kaya omahe londo. Gak ana bodyguard gak suwe. Maling teko, rampok teko, bajingan teko, bentengi carane dislameti. Nyelameti kadang-kadang tambah keliru, tasakuran gayane. Omahe mari saanane wong diundang sedaya, wong sugih-sugih diundang, dikake mangan sing enak-enak. Padahal wetenge wis wareg, wong kere gak diundang. Mari tasakuran kualat. Apane treke kejegur jurang, lho salahe dhewe. Ojo pisan-pisan ngono lho, tasyakuran iku ya tasyakuran, tapi tasyakuran iku mbok ya diterapno sing sesuai. Wong sing gak duwe sing diundang, wong sugih wetenge wareg kaya aku gak diundang, ki apa ngundang kene. Wah aku sampean kei mangan wak pitik gak kira seneng. Wah aku bosen wak pitik. Tak coba wong sing gak tau mangan wak pitik sama nundang, ala seneng setengah mati, balung-balunge dikrokoti. Sambele sampe coek-coeke dikeletak. Saking senenge. Wong gak khusus wong Gresik kapan ngundang ngaji kene, wah iya pitik wedhus sapi lengkap nok ngarepku lagi apa wong wetengku wis wareg ngombene macam telu. Gak apik ngono iku mau, iku tambah riya sombong. Semangan omonane lah biasa. Dadi dhuwit luwe apik digawe sedekah jariyah utawa diwenakno wong sing betul-betul mbutuhno disedekahi. Dadi sedekah kudu diniati dhewe-dhewe cah. Sing sedekah lillahi taala ana dhewe engko. Jadi memang Gusti Allah sing cerita iki nek nggone Qur'ane begitu. Ana yuridu harfat dunya nu'tihi minha. Sing sampean tujuan krana kepentingan donya akan diberikan di dunia. Tapi wa makana lahu fil akhirati min khalaq, no akhirat mongop gak lepopo, tapi njaluk liya engko. Sing yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi. Ibadah krana kepentingan akhirat iso mundak mau senajan katoke sak neker iso dadi sak kebu-kebu bisu gedene. Wis lho, kudu diterapno dhewe-dhewe, aja digebyah-uyah padha asine. Agama iki nata, bukan ngrepotno. Sampeyan sing gak ngerti ditata. Mbulet kaya bolak ruwet, diuntel-untel pisan. Wis warabiu ta nomor 4 inna sak temene sedekah kaya kutut fiu. Bisa ngilangi utawa nyirepaken apa sedekah utawa barabi ing benduning Gusti Allah. Sakjane Gusti Allah muring-muring ring sampeyan gara-gara sampean sedekah. Malih ora sida muring-muring. Wah iku hadise lengkap kan ngene kitab Ihya ngono iki. Di antarane cara Jawane Gusti Allah gak tega nek kapan ana wong gelem sedekah ring wong sing susah sakjane wong ape disiksa ora sida. Dadi nek kapan ana wong susah kelakuane apik tapi susah pisan apa maneh iku sampe dadi waline Gusti Allah. Kekasih Gusti Allah dadakan sampean bungahno. Rata-rata kekasih Gusti Allah gak duwe gak kondo-kondo meneng ae. Masih gak duwe apa-apa, gak tau kondo. Lha wong ngene iki lho Gusti Allah gak mentolo. Dadakan sampean terus gelem ngemahi. Langsung sampean sakjane mlebu neraka ora sida. Kadang hati-hati nek ana wong kelakuane apik. Biasa wong kelakuane apik ku kekasih Gusti Allah. Nek sampean gelakno atine kekasih Gusti Allah, Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, Gusti Allah ngendika no hadis kudusi, man adzali waliyan faqad adzantuhu lil harbi. Sopone wong sing nglarakno atine kekasihku jari Gusti Allah, temen wong padha karo nantang aku, titenono kon padha karo perang karo aku. Hati-hati lho, sampai kene ku niteni ya. Kene kan penyelidik, kene opo yo wong iku kelakuane yo apik, pinter ngaji,
Tapi kok melarat sak anak turune sengsara, kena coba gak karu-karuan. Kene sampai nyelidiki sampai elek nek ana ngono iku, ternyata bareng tak selidiki, oh biyen tau nglarakno atine kekasih Gusti Allah. Biyen jaman no pondok tau gelakno atine kekasih Gusti Allah. Tak cek. Oh iya. Ternyata gurune biyen kekasih Gusti Allah dilarakno atine gak karu-karuan. Padha karo wong saiki sampean titeni kate ana wong. Kate ngremehno ring wong sing kelakuane apik. Ngelokno kiai, misoi kiai, ngremehno kiai. Wah, nantang kiai sampean delok sak anak turune lak bujat kabeh. Rata-rata kapan anake wis akeh mati bojone. Saengga dheweke dadi sengsara berkepanjangan. Iku sik lumayan disiksa nek donyane. Bisa no akhirate karek penake sampean titeni nek gak percaya. Anake nakal-nakal gak kena dikandani, nuantang gak kena dibisiki. Iku rata-rata mergo azali walian. Lah saiki sapa to kekasih Gusti Allah gak ngerti. Hati-hati lho iku mau. Nah, wong sing bungano kekasih Gusti Allah ku rata-rata sampean sakjane apes ora sida. Kok ceritane dawa cah. Nang ngene kitabe critakno kene gak mari sampe engko isak. Disingkat-singkat ya. Pokoke sampean titeni nek Kanjeng Nabi wis cerita nek jroning hadis-hadis iku berarti ada udang di balik batu. Omane karek Gusti Allah wis ndongeng. No Al-Qur'an aja dirungokno dongenge tok cah, pasti ada pendidikan yang luar biasa tentang tata krama. Wal khamisu ta nomor 5 inna sak temene sedekah iku ulfatun bisa ndadekno rukun lil ikhwan maring kanca-kancane. Dadi kena apa tak kok gak iso rukun, kurang sedekahe. Dadi sedekah sing dirintis Wali Songo nok pulo Jawa saithik-saithik sedekah, saithik-saithik sedekah. Iku isih ndadekno rukun karo kiwa tengene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu ta sedekah hadiyatun iku peparing. Tahadu padha seneng paring-paringano sira kabeh, tahabu mongko asi-asian sira kabeh. Nek kapan desa kepengin rukun sing seneng sedekah, tanggane diundang kabeh mangan bareng. Lho sing gak sapa-sapanan dijejirno. Wah lak maleh rukun sesuk nok kono katoke mangan-manganan ya, tapi kerukunan iku sing paling penting. Kok agama iku nuntun sampean sedaya supaya iso rukun nok donyane. Nek donyane gak rukun, nok akhirate dedel duel. Nah, carane supaya rukun liwat sedekah mangan ambeng kruyuk kaya pitik oyokan. Kan katoke rukun. Dadi sedekah iku jare Kanjeng Nabi iso ndadekno kerukunan. Dan dunya sing gelem ana sedekah arek nok Jawa tok iki. Liyane gak ana. Singapura lho tak takokno. Kancaku sing nok kono iku 16 tahun jejer mbek tanggane gak kenal. 16 tahun gak kenal tanggane. Esuk budal dhewe-dhewe. Sore teko mor langsung turu dhewe-dhewe, ngrasakno lah gak tau selamatan blas. Nyunat ya langsung rumah sakit. Endi takono Arab Saudi, bolak-balik mumet nang Arab Saudi iku. Petuk guyu ngarep gak ono, metotok kabeh. Wong Arab kok ngene ya. Gak ono sing ramek, kasak sumet, gak cocok mbek ajaran Kanjeng Nabi tak delok iku. Ngomongane kasar, kaku, misoi, ngelokno, nyaduk, ngumprang. Gak cocok karo ajarane Kanjeng Nabi. Lah kene mumet kok. Tak deloki dari toko ke toko, dari hotel ke hotel padha ae. Gak tau selametane apa garane. Asadisu ta nomor 6 iku ana sak temene sedekah ku rikoton nglemesaken fil qalbi dalam ati. Sedekah iso nglemesno ati. Ae wong sing kaku-kaku atine iku kepengin di ati sing lemes kok ati kaku iku tandane tata krama elek neraka panggonane. Supaya lemes diluk nganggo sedekah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manute sapa nek wajata iku nemoni man fi qalbi dalam atine man kosawatan ing atos falyun siri sedekah mongko becik nyebar man asedekah ta ing sedekah. Sapa sing atine atos gak kena dikandani kaya-kaya bener-bener diri sakanane wong disalahno. Ayo carane ngilangi sing seneng sedekah. Nah, sedekah ngene iki bukan kok sedekah jariah tapi biasanya sedekah ring tangga kiwa tengene.
Iso grumbal-grumbal lak rukun, nek ana tak diundang tanggane mara. Nek kapan ngundang tanggane ya mara. Ngene iki iso ndadekno ati atos malah ilang, kumpul, gak kaya bener-bener dhewe. Swarga wae nyaikne dhewe. Yen atos atine malah niku. Terakhir wasabi utahe nomor 7 iku ana sak temene sedekah iku tazidu ndawakno sedekah fil umri ing dalam umur. Sedekah iso ndawakno umur. Jare umur iku wis dipasti. Tapi kan Gusti Allah sing ndawakno padha karo ngene. Sampean nok dalan ana trek antri setengah mati. Sampean nek kapan nyimpang selamat, nek gak nyimpang gak selamat. Terus sampean ya kersane ngalah umur sono sing nentokno panjenengan calone umure ndek mati temenan. Bareng sama nyimpang selamat. Apa dawane umur sawan gara-gara nyimpang ya gak. Mergo gelem nyimpang terus umure sik dawa, mergo gak nyimpang umure entek. Mergo wong mu seneng sedekah, umure dawa. Saiki sampean seleksi dawuhe Kanjeng Nabi, apa temen ta kira-kira wong sing seneng sedekah umure dawa-dawa. Iki nek cara ilmu elektrone wis jelas kene tau nyelidiki ta. Memang iya, betul. Mergo sedekah iku mbungahno atine wong, lah mbungahane atine wong iso ndadekno wong iku mau iso dadi gelembung-gelembung, iso mlebu ing tapak kakine wong sehingga wongmu iso dadi wong bejo mareh gak gampang penyakiten. Siji mbek nyusahno atine wong, waduh hati-hati. Dadi sumbere cepete mati lho. Iku cara ilmu alame. Gara-gara nyusahno atine wong apa maneh wong sing sampean susahno atine wong sing apik. Susahe wong apik, gedune wong apik iso ndadekno sampean gedadapan temenan lho. Sakjane umure 70, potong 20 karek 50. Lah sing motong sapa ya Gusti Allah. Sebabnya apa? Gak gelem nyimpang lho. Nggih olah sing iso ndadekno susahe atine wong, bingunge atine wong. Dah pitu jangkep iki mong.